ya. Barber ya Pak ya? Ya, barber. Ya. YouTuber gak bisa sih. Iya, halo YouTuber. Ini teman-temanku semua Pak YouTubernya iya, itu. Sih ado-ado kan Gojek. Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri ado-ado Kediri. Mas Aldi, Mas sapa iki jenenge? Mas Jarwo, Mas Jarwo. Sapa jenenge iki? Iki lho. Pak Ijo. Ya, Mas Pak Ijo. Apa sih teriak-teriak? Gak suka deh. Terus ki sapa, Mas? Sapa, Mas? Sukron ya. Sampun, Pak. Sik tak kena. 40 juta rek sak laku. Oh, 40 juta apa sak ngrogoti genset apa piye, Pak? 40 juta. Tinggal das. Meninggi-ninggikan sama niki.